waduh. Waduh, ini asin gitu. Ada kebetulan apa? Ngarep iki ono. Waduh, keren alas. Terus tok satu sih. Aku keluar sih. Loro nekat. Aku tak pamer panah iki. Panah itu kan berapa ya? Berapa bujurnya ini? Isu-isu di mana Ini bujurnya ponakan tuh, bujurnya lomba anak bunda tadi. Juara ya? Sopo? Bujurnya ponakan tuh. Ponakan sopo? Apa? Sing sopo? Anak Maria itu. Aryo. Sopo Status sopo? Maria apa? Rocky. Rokin. Rocky wong bujurnya. Orang Rocky itu orang. Tak kira Rokin sing tahu. Itu ke video aku seneni. Dia apa? Apa mah? Isi kamu sih. Penting itu? Iya. Ngembiyanai. Buat ini tempelan meni pentel ya, aku dulu pertama cemburu ya, ternyata dulu jelek. Tempelan meni pentel loh. Iya, ini mbah piye ae. Ae saya e. Lah tempelane sing nempel sapa? Enggak nempel kok video masih. Kok video kan biasanya kok muncul gambar pertama itu ya. Yang Apa? Ya, yo. Lah ya untung batai. Susul nek ora batai tambar nang sing delok langsung 100. 10 piro. orang potong Iya nek cara tak potong tuh malah ora seru e. maksudnya mau mentili potong, nggak mau mentili gue. Gambarnya Lah mong yo nah, ngerti-ngerti wis diupload. Sing tukang potong kok. Lah urung lagi disambung tak urung ora dadi. Ngerti-ngerti lho tak upload, Bu. Sendel apa lagi? Pentil, Mas. Aku Awal pertama cemburu kok. Aku yo kaget pas buka Facebook lho. Gambare metune iki aku. Terus tak seneni dik lho. Ah iki gambare metune ngene sak karo aku. Dolar kuning. Dolar kuning. Terus ning grup meneh. Padha ae wis. Ajur. Berarti untuk apa nih berarti? Untuk apa? Untuk kabeh sing akeh. Sing gak entuk kena diitung. Yang sanori itu. enggak roh. Orang karo. Dolanan HP dan dilo kabeh. Orang lenggot. Wah iya ra ya. Nek rambutnya kamu. Tak ya Yud. Tapi cek udah air. Iya. Ayo cukul nih dawa ini. Ini mau ning ngarep tok. Tetes ini tangan. Teman tetes ini tangan. Jadi bukan banter, memang lora Yud. Senang. Lah mau kan wis tak nggak salah nek kono sik. Tak turun. Turun. Piro? Sekarang ini.
Iya ketemu. Coba. Emang tinggal 500 tiketno. Masuk di sini gua masuk. Di sini saya bikin gua. Ayo apa yo tangisan. Ijek itu goyo. Aku tuh di dompet ini segini. Nah. Ujul kita adem gitu. Demo. Tak keplano. Buku kan. Ini gue. Digesan. Ini Selentik gue yang ngerembukno neh. Wani mikir yo tak keplano. Mojak. Ada sing buyung. Oh, sing dia orang kaya. Kayak apa? Oh, rara. Kayak monyet gitu lah gua. Oh, ndeknya berkol-kolan kok. Eh? Telung dina kol-kolan terus. Kol-kolan apa? Lah terang duwe kol ra kol-kolan piye lho. Kok lepek terus telung dina. Teko apa ngono lho. Ya Allah, rembuk nyeplasnya, Pak. Ya lha iki teko apa? Engko dapet utang. Aku menengai. Iya. Masih tak batik jangkrik tapi kok Pakai cecek ae. Loloten ku. Ngombe itu pakai cecek ae ini. Loloten ae kok. Biala. Pite yang pakai cecek ngono notolan. Kalau dikei notolan ae. konsep kok kok. Oh, telepon aku. Gerung banyak tuh. Nanti Tek pelakune gak iso banter iki diapaan tuh? lah pengen piye iki? Pelakune coba santap dulu. Antar apa? Pondasi taruh. Apa ya? Pelakune terang-terang kok. Pincang. Yo ora pincang. Iya. Lakunya 1, 2, Kayak keju. 1, 2, ngangkatnya dhuwur. Trik. Remasi sana. Remasi Remasi. kuwi tiba apa? Remasi, hasil remasi. Malah mati lho. Kok tedun kuwi to? Kayak keseleo. Nuruti aja lah ya. Yuruti. Wis tak umpi banyu anget iki maune malah Iya. ora ngadeg kok. Apa iki ora ngadeg kuwi? Iya. Nek mlaku ki sikile ngangkat dhuwur ngene to lagi. Clek. Ini nih. Clek. Nah. Lu nek ate arah ngangkat dhuwur lagi. Seblokno. Apa ya pada orang? Betul aduh, proses dulu. Ah, mau ah. Kan browsing kok meremul patamu. Nek men kowe rene kon nelpon kayak patung di tandur aja. Padha ae sandur iso. Lewat Ini sing kamu ya sing tuwek. Nek gak enek ya padha piye kabare lek ku piye. Lho nek wong nom kan wajar ya, Tek. Lah nek ngene iki kok kabare lek gak apa-apa, piye kabare lek. kondisi kan piye ngono. Ngono. Probleme piye kaya ngono. Takokno. Nek tengok kabar gak Nek apa-apa. problem iki ngono yae, Nduk. Gak maleh. Engko maleh sedilok engko nek wis pas
lompoke wis cair lah buntu wis ora. Carane tun dudik sing akeh kok ketok pas cucu ngono lek Wong kok kaya ilmu ku jarang kuwi. Wong metu kuwi rata kae kok nak. apa sampe didolnya sih duite belanja ngono lah akeh sambale ora nyebut duit ae Ya ngono ra iso wong sing nyekel wedok. Wis 15 menit purung lho iso. wong kene melok syuting ya Apa? Sing malah setengah. lha kuwi mbok ikut soalnya Kita berenon. Apa? Iyo part 1 part 2 kuwi lho. Gak mune wis 30 menit dhewe. Wah, itu rong jam iso kok. Iki kok wis ping pindho tok ae. Nek Wis pengen video sing tak. pindho iki, 15 menit. malah mbok ceplosno ae to. Ini mang jane nek ra yuti lah. Mau ora apa kan. Aku ora. Kira ngene iki aku Dadi dikek terpal yut. Iya. Iso glundung-glundung turu penak kok jembar. Ora nek barange. Bareng akeh. berapa apa? Motor, Lho, Hah? ke panggung kamu Sih, mundur kabeh ke panggung. kamu iki. Misalnya motor, dhuwure wong. walah. Kok iso biasan kau olah ya? Hmm? Nggo motor biasa kau olah ya? Sampe sapa ya? Ora oleh, ndinane kae enek pas kau olah. Kan motor barang. Enggak onane ora mat. Mau ditutupi terpal. Satu pano yo. Gak dicek nih penjalan. Ke Gak cecengan. Paling gak pakai ketat paling bisa. ke kita acara Iya. Kocok ngono kuwi lah. di emosinya jalan. Tuku sing paketan piro kuwi? Itu gitu. Oh, tuku sing betul. Gimana gitu? Nah, tuku yo sing 53 kuwi. Saya yuk ngangkatno dhewe 100.000 untuk 53. Masmu saiki ngono saiki nek tuku sing 70 kok kuwi wis salah gak kanggo entek. Kurang akeh. Godol wong ora balik. Jolo ya. Ya ora iku. Tengok saya sik nangis saya. Sik nangis saya. Iya. Terus magrib mau? Iya. Ya ya. Maksudnya iki nang sae. Terus magrib lho Pak, masakno lho terus magrib. Sing cilik ini. Iya. Mulai ana gereng-gereng. Nasi, Apa? nasi jembleng-jembleng. Kadang yo gereng ae lho nang. Tapi melek. Mulai. Metu lae ora. Gak. Aku mau ndelok Roro iki. Diceketae